iki nangis ojo dolan wis ning omah lungguh kene. Bukan aja dolen ae kon iku. Ora enggak kerasan di omah. Lah apa? Lah apa sih? Rebet ta Len. Oh, di omahe. Dolinan yo. Sing kerasa di omah gawe dolinan lah iso. Dolinan winginane akeh dolinan reng opo ro guake kabeh. Lah iki lagi nek dolinan mbok kuwi. Oh, lancang temen. Bapakku kalau gandulinan perlu blakone. Kaya dakocan ngono mbok De. Kosak. Kok iso iki lho, gak arep dibayi. Sumpek yang ngono praine mbok De. Lah apa? Apa ro kok mentolo ape mbok De. Ada kayak ngono bare bapakku mari bengong lek kaya ngono iku. Bro, ngono ta mripate kaya laron. Kon iku ngapun. Iku ayo saking kon kliru. Ayu abang praine kaya bledok ngono ayu. Oh, telaten bapakku ku lho. Wah, Telaten ya aku ae. kuat tengah lapangane kereke garep. Lho kok iso? Ya ampun, ya sing sabar yo yo. Arek iki aja lek kurang ajar kaya ngono sampe kok kesukai iku. Iku bojoku. Biyen yo ayu. Ayu. Oh ya apa kon Ayu, Nek. kembange desa iki. Iya, kembangane desa kembang gajeng iki wae. Ngono ayu, lho Pak De mripat riko yen jene wis kero. Oh,